modar apa kayak itu. Wah, gua botol. Apa weh, mandek suara? Mandek. Mandek. Ana sing botol sama kamu? Ana sing bandek botol sama siapa? Gedang goreng, monitor gedang goreng. Kopi ini wis entek. Kayak ngopo ya? Neng kono gelasnya neng kene iki ya? Bensin ono apa, Mas? Ketan bensin. Ndak mau nyala. Mau pulang? Kompresinya loh. Mau pulang kemana? Pulangnya kemana? Munggur sih. Tak dorong yuk. Bentar aja Pak. Oh, ditunggu dulu, tunggu dingin. Oh, ya wes enggak apa-apa. Nanti saya ngelihat kok dituntun dari sana. Matinya di tiba-tiba mati. Matinya di perempatan berarti. Heeh. Pas tadi berhenti. Berhenti langsung mati. Oh, udah. Gak mau ditolongin berarti? Tapi kalau dulu pernah sampai 3 jam. Kayak gini juga? Motornya ini juga? Iya. Itu jam 3 pagi lagi, Pak. Aduh. Di daerah mana dulu? Di daerah mana? Di Tugu. Abis badminton ini? Nah. Main di mana, Mas? Di... apa? Belok kanan setelah driver Lempuyangan. Oh, oh, jauh banget. Sampai sana. Biasa kalau olahraga. Sidoarum sini banyak, toh. Apa? Sidoarum sini ada, toh. Tak kenal daerah sini. Banyak di sana semua. Ada. Di sini, terus dekat UMB itu, dekat. Nah. Saya juga... saya juga senang main soalnya. Udah aman ya? Aman. Izin tak kontenin gak apa-apa nanti ya? Ya. Tak masukin konten gak apa-apa ya? Ya. Mari. Ketwingi yang gak nulungi wong gak tau peneran. Yuk dilalah wis peneran agar nulungi wis. Sik wingi bensin tek arep tak surung jare wis ana kancane teko gawake bensin. Iki diparani makmu iki weruh Mas iki saka wetan kae saka Bangjo dituntun montore. Terus mandek nang kono kuwi. Karo tak surung ya wingi. Ora ado banget nang munggur iki saka Demak Ijo to Mas. Jare mung arep bali nang munggur. Bareng tak terake kok diselah muni. Ya urung wayahe entuk pahala. Ya wis ngene iki wae. Muter-muter dulu isih sore iki jam piro jam 12. Jam 12. Urung lek bensin sih. Bu yo lagi seneng ning area ring bar iki, Mas. Ora nang ring selo, nang ring bar dulu. Lampu ini udah murung apa kok jis sih kok ya sempet dulu video ini rasa gak jombo kok sama lubun yang FYP ku ini dan pesugian yang ring road ku loh dari yang ada ring bar ini ya dan tak pikir-pikir ya dan darah ini kan kerap banget ya ada apa kecelakaan area ini ini. Ini ya bu, mergo pesugihan apa mergo apa ganteng. Ini tergantung kepercayaan sendiri-sendiri. Ini kurupi. Itu percaya karo ora percaya monggo. Tidak bisa memaksa. Jenengan arep percaya pocongan, arep percaya pelet apa ya sak karepe sampean, ora percaya ya sak karepe. Aku, aku bu.
embuh aku wonge. Aku wonge jan embuh kok. Ratong ngawur aku dhewe iki. Pokoke sak laku-lakune nek aku. Ono ning ngene ya ngene. Rasane dipaksake ngono. Ya kok iki woro-wor. Isi-isi dulu saja. Ini ada pertalete orang biasanya ke pertama tok pun oke, pertalete rana mas? Pertalete belum ada. Oke, sana nih tok. Oke, ini mau asli nih metuk agak standby nih lor ning bulu mahana info ning kidul iki ya arahe dene muga-muga wae tekan kene 10 montoran jarene 7 sampai 10 motor ya muga-muga ketok kene terus ya muga-muga ming rombongan wong dodolan mau piye ra. Arah Bugisan betul? Arah Bugisan SMKI. Ki gitu rombongane. Wah, rapadang gone kon petengan. Mudar apa kayak itu buat wong gua botol apa weh, mandek suara mandek mandek ada yang gua botol sama kamu ada yang bantu botol sama siapa kayak konco aku weh dong ngoyak koncomu weh udah dipantau kayak mau kayak suka gamping weh ngetera weh gak apa-apa orang. Buka joki. Wong ngendi Mas? Mas. Wong ngendi? Belum. Langsung ke Bali. Doyak mbak? Apa? Sing doyak kowe apa? Wah tak kira kowe sing ngoyak bajingan. Udah itu, udah. Sing ngoyak sing ndi? Sekupine sing ndi? Sekupine ndono?
Kancamu wedok sing loro kae mau du? Nggih. Sing ngoyak nang dina no? Nggih. Lho bonceng mawon, Pak. Hah? Lututi. Aku ditinggal. Lah nggih. Ngoyak niku. Neng di, neng di, neng di, neng di. Neng di, neng di, neng di. Domel, domel ya mas ya? Metal. Oh, metal. Sikono truk motor. Sidoro truk motor. Pak, Pak. Masuk, masuk, masuk. Kelurahan. Amun kedek sisir nggak apa-apa tak kon bali gitu. Iki ning kene mahan sing ngebreng ning daerah SMKI. Kalor, kalor, kalor. Pun do mlayu, Pak. Mlayu ngidul kabeh. Apa? 10 motor. Nggo sangu botol barang bandemi botol e. Apa? Nggih. Masnya dom lebu mawan mas, dom lebu weng udah mancing. Dogi dol entah ya? Ijine mlayu e. Iki. Oh, 86. 102 terakhir, Dik. Ono sing puter balik ya? Heeh. Ha sing puter balik do malah do geseh nek ngono. Apa? Heeh. Oh, bajingan. Mah geseh. Endi, Pak? Ke warga. Udu ya wong liwat. Malah dadi oyak-oyakan iki piye aku. Aku ngoyak wong mlayu dono bol mah tak wedok sik tak oyak bajingan. Sing ngalor teluk sak motor ceng lu sak motor rong motor kita ini on sing sak motor ceng lu arah dulu arah dulu. Dek monitor dek. Brawijaya monitor, Brawijaya. Asuh, asuh. Nek ana sing tekan ngono ya Pak Cenglu, Cenglu. Rong montor ora telung montor. Kepala lah. Nihil, nihil sing rombongane mau kae ana sing bali ngidul meneh soalnya ana sing bali ngidul meneh. Bali-bali, dari rombongan sing ngetan lo ya. Betul betul ini nggak cakal pirang ngono iki jek. Oh itu bal saya pato. Pak Wi, Pak Wi. Masuk, masuk. Cekel ora. Cekel tapi kita nihil nihil ya, nihil apa-apa. Sing dono ana sing cengklu mau tekan kono ora?
Aku ngidulmu iki ono sing ngalor arah ndono. Sak montor nek arah montore kon sing cenglu. Oh, ngalor wae san. Monit. Aman, Om. Aman. Mboten sepi, Pak, nek ngaruh ring road, Pak. Nah, sepi ning road. Ye, siap. Oke, Pak, weh. Kudu rombongane to, Kang? Di. Kudu rombongane sing mau to? Kudu. Sampai Bandem apa buang aku ora ngerti. Dicetok kaya ana pecahan kaca. Botol kok apa. Bintarang sih. Terus. Mau sing 10 motor saka Gamping tekan SMK iki do. Tempat rame terus ketekel lon sing ketekel loro. Ngapene wong ya iki jare adoh ketemu karo koncone ning rene jare cerak pos polisi. Bisa cerak ora we. Yo
Monggo monggo Mas. Kita pergi saja, wong kampungnya udah metu. Wong kampungnya udah metu, kok gak malah dikira piye-piye. Oke, sing cah kene iki info ya nek ngakune, tapi aku percaya sih. Mau iki do kumpul nang ngono sak durunge do muter. Nah, kebanyakan wong luar daerah kono sik wong kono ming cah loro paling karo cah telu sing kecekelah aku mau ngakune ya wong ngakune. Karepe ya nyekel iki sing gowo ngono lho. Ora nggo apa-apa ya ada di apa-apa. Kali ini kamu nek kesuwen tak ndek. Wong kampung do metu malah iso mung cilaka dadi iki ora nggo apa-apa dadi kebuki mah mung dadi gaweang. Ane terus takon Bali. Arep melu ngoyang alor meneh kok do puter balik barang. Dadi ruwet ana rombongan liya meneh ana mbak buake barang e mau. Saya umat. Ya tetene nek metu wae. Golek ya iso wis angel. Boleh wedang sik. Delok kopi Pak mampir kene. Delok kopi. Libet weru ana motor cengruk langsung jalur cepat ya. Oh rae tak kira ngenyak kaya sing aduh lho Mas sing tekan kamu iki saka kene sing iki sekolor cenglu iki aduh iki sing cenglu tu iki puter balik meneh. Vario balik ngidul meneh. Arsi monitor Arsi. Variane Cenglu balik ngidul meneh. Udah kepang dari Palembang mengarah ke simpang Tugu. Jaya anu ya. Arsi Vario Cenglu Bali Ndono meneh. Bali Ndono meneh sekolor. Monitor. Dadi mon sing montor siji dene Cenglu. Kamu langsung putar balik berhui tak kira ngoyak ning ra kecandra. Putar balik ngidul meneh sing Cenglu Pak we arti sing dipoke motor apa ya sing arah gak yen ora karo lek tapi dia betina kabeh. Kemo iki ana saka kidul motor siji goncengan to. Ah sing Cenglu iki sekolah langsung puter balik moyak kuwi ning ora koyak.
mlebu gang.